Kumu kudu ngerti cara aja Mbok ya sing ngelingke Reswa Kunsoro wong kuwi nek silang budayane repot. Mula kudu ngerti budaya. Maksude iya budaya kuwi budi lan daya. Budi iki pamikiran, daya kuwi tenaga. Ngono lho Mas. Jadi wong berusaha, wong sing berusaha sabar narima insyaallah somben bakal munggah swarga. Angger wong berusaha iki mesti iya, mesti untuk ganjaran berusaha, untuk rezeki. Oh, lah tanggaku kok ora kerja ora apa kok meneng ae turu-turu kok. Lho, nak turu epleh-epleh tok sing ngekeki dhuwit sapa? Mosok dhuwit arep coblok kok langit dhewe, ngono lho. Nyatane tanggaku turu-turu epleh-epleh ya omahe tingkat, montore ya jas. Kerjane apa? Bedenggek. Esuk-esuk ngomong ngono iki lho. Lah wong arek kruwung epleh-epleh ra entuk dhuwit. Wong cangkem ditata wong tuwa iki wae ngucap sak ngucap aja waton ngomong ning ngomong nganggo waton. Lah kok ngomong ya nganggo waton. Tuwa iki pituture digawa iso ngandani iso nglakoni. Ibarate wowoan iki nek tuwa dipangan ya enak, nyegerke tunggale semangka iki nek tuwa dipangan ya enak, ngono lho, mateng jenenge, mateng pikire. Kelem kae nek tuwa dipangan ya enak, penuh vitamin bermanfaat, ngono lho. Angger tuwa mesti enak. Enak. Jajal tak takon, menungso kok cangkeme kok bojom tau kelanjangan bung. Ya tau. Sing dikelo sing nom apa sing tuwa? Bung iki ya pring nom. Lah iya, are angger tuwa enak. Enak. Lah bojom sesuk kon kelan gedhe kae ben nyonyor cocote. Omong kaya ndake-ndake omong ae. Maksude iku ora ngono, Mas. Tegese introspeksi diri iku penting. Wong tuwa maringi contoh marang bocah enom, ya. Dadi wong tuwa iki fotokopine anak. Maksude ibarate kacang ora ninggal lanjaran, nek lanjarane bengkong kacange ya melok bengkong ngono lho. Ora mesti lah kacang Garuda iku ndak karung-karungan. Lah lanjarane nang ndi? Ora ana lanjarane. Maksude ki anak lan bapak ibarate wit-witan metu wae nek ceblok ora dos saka wite ngono. Lah iki ana wae lah ora ana wite. Kok bingung aku mikir rokonya iki. Iki ana wae nek kene lah wite nang ndi? Wis esuk kok nek kene iki jenenge wis ngaleh. Lah piye? Iki jenenge sajen. Oh ya kok ngerti, kok nalar ngono omonganmu. Sajen saka tembung satwi sastra, jen kuwi jendra. Karepe sastra kuwi tulisan, jendra ora cetha, nek ora mbok wedarno ora ana sing mudeng. Lah ngene lho, tembung sing apik ngene iki lho. Lah disok kene sedina sungilan ora mbok wedarno ora roh karepe. Iya, anak tegese ngene iki. Ora maksude janur iki apa? Janur iki janmo nur iki cahya. Cahya sepisanan tumurun ning gone Tegal Wera, sakukuban ngayomi wargane kabeh. Gedang Raja iki merai raja kayane wong Tegal Wera kalis ing penyakit tengkar dadi sak pirang-pirang. Gedang Saba iki merai sanak sedulur sing saba paran merantau ning dindi mugi-mugi diparingi slamet. Ana cengkir nggambarke lanang lan wedok. Cengkir nek sing lanang kenceng sing wedok kudu mikir. Sing kandha sapa? Lho lha apa? Lah aku iki kenceng kok mlungker terus lho. Kowe iku bojo mangan mentah lho. Kenceng tegese wong lanang sebagai imame rumah tangga. Upaya boga kanggo keluarga ngono lho Mas. Ana buceng iso mlebu mergo kenceng. Buceng? Iya. Angger iso mlebu mergo kenceng. Nah ora kenceng ora mlebu.
Bu iki kalbu kencenge pikir. Nyuwun ngersane Gusti mugi-mugi diparingi rejeki ingkang barokah. Lah kok ana lomboke, ana brambange, ana trasine. Iku jenenge buceng tumes. Kowe karepe Roh. apa sebabnya buceng tumes? Buceng tumes mlebune kenceng, metune lemes. Malah gila-gilaan. Lah iya, ngene iki termasuk simbol kehidupan. Simbol kehidupan. Iya, termasuk ayat-ayat kauniyah. Yo bener. Ayat-ayate Gusti Allah ning kudu diwedhar, kudu ditafsir, nek ora ditafsir gak roh parake. Lho iya Mas, wong ngaji alam ae. Lah kaya ngene iki alam ini kan jenenge sedekah bumi. Sedekah bumi dari 3 penggalan kata atau 5 tenggalan kata sedekah bumi. Ya. Sedekah bumi. Maksude. Setahun pisan diadakan. Ora mesti Lho, dingenane 2 tahun setengah ya ora ana ketoprak ya ora apa-apa. Di apa? Lah nek kena corona kok. Di nyatane danyange ya ora njaluk. Corona iki pagebluk nang bancaan wis slametan. Ngono lho, setahun pisan dienekno. Dengan semangat gotong royong warga Tegal Wero iso ngirekno sedekah bumi. Kahanan apa wae ditempuh. Najan sembarang mundak kaya beras mundak, brambang mundak, lombok mundak sing medun susu tok. Ngono. Ya nek susune bojom ya medun. Ngladir iki. Lah timbang mbok sere kali kok. Lah iya. Bu ki abu. Mi ki umi, bapa lan biyung. Maksude Jadi piyayi Tegal Wero kene mujudil putra sing solih solekah mendoakan leluhure lho. Idam-idamane wong tuwa di putra soleh iso ben lamun tilar donya iso mendoakan ndongakno nahlilno macakno yasin ngono kae lho. sing kandha sapa? Lho, tau ngaji ora? Alah ora ngandel lah. Ora sampe bantah iki agama lho iki. iki. Sampe ndongakno wong tuane ndak ngono. Iya ta idam-idamane piyayi muslim ngono kuwi. Lah sing kandha sapa? Wong tanggaku niki pakane mati ya anake malah ora ndongakno. Sing ndongakno ya tanggane sak RT. Lah anake malah ribut gawe kopi karo pia-pia. Ya omongmu coba ngono-ngono. Ngono iku ya umum are, ora ana kene tok ning kono-kono ya ngono. Ya ora bar gawe kopi ya bar ngaturi pasugatan ya melok tahlil. Wajib mula kepengin di anak soleh ditutupno ning pondok pesantren, ditutupno ning gone TPQ, Angger metu ke pondok. insyaallah dadi putra sing soleh. Sing kandha sapa lah tanggaku? Kancane metu ke pondok, kancane mendem kok melu mendem. Iya karena pergaulan. Karena lingkungan. Lah mulane ora iso mbok ukuran. Lah pendidikan itu penting ya penting. Iya penting nek sing dienggo ukuran anak soleh ora perkara pendidikan. Lah ukurane apa? Ukurane ya gawene bener apa ora ngono ae. Penggeladrah neh kuwi. Lho nek gadra lha apa? Wong gawe anak eta pedomane barang ngono. Anak arep fotokopine wong tuwa. Lho iya tapi ya ora enek wong gawe anak nek ana aturane iki. Anak itu faktor genetika. Secara insting kuwi ya iso dhewe gawe anak kuwi lanang wedok wis. Iya ning ning gawe ora nganggo aturan agama ya blasah-blasah. Contone. Contone piye, Cak? Pakane teko mendem ya tekan omah sing wedok diwori mek pluk ngono ya. Ya iku titeni. Nah bocah lahir gede somben mesti mendeman kaya pakane 99%. Aku ora perkara peluk iki lho. Kandhan yo. Aku perkara Aku ini wis survei wis membuktikan kok. Ngene iki aku malah kudu mulai. Lah mulai lha apa? Perkara pluk lho. No. Ngesane. Jadi nek bapake mendem nalika ibuke ngandhut. Nak gawene karo mendem, tukule sopir gedene ya mendeman. Lah ya anak kuwi joget Contone ki ana. Sapa? Tukang kendang ku mau ning gawene mendeman. Lah ya Angger ngene karo keplak ya matane karo nang ngene. Lah ya anakku joget terus ya. Lah iya. Sik bali agama neh. Gawe anak ning agama aturane. Ana. Aturane piye ya, Cak? Karek njaluk karo Gusti Allah berarti dituruti.
Kepengin njaluk anak lahir wedok ayu gampang. Piye? Wacakno surat Maryam. Ngono cara. Ngono lah ngaji karo Mbah Jalil iki kok. Cara kepengin duwe anak ganteng. Wacakno surat Yusuf. Yusuf bakal pentol iki. Matamu ngono. Lah piye? Nabi Yusuf iki gantenge wong sak jagat mula mujizate ganteng. Surate surat Yusuf. Kancaku Yusuf iki bakul pentol soalnya. Nabi Yusuf no lho. Ya. Lah jane cita-citaku kepengin duwe anak cepet lunga kaji. Wacakno surat tanah. Lah kok surat tanah? Angger ana 1 hektar bodol ndak mangkat ta wong ngono kok bingung lho apa. Iki jenenge kaji dol kok mah. Maksude Kaji adol bengkok karo omah. nambah atur ngono jeneng kaji ya akeh. Ya, Lah kaya aku barangnya jenenge ya kaji sokeh. karepe sokeh. Kaji sokongane wong akeh. Iya, apik. Alhamdulillah Iya. nyumbang kaji. Nah, Ya berkah ya Mas. no karek nak pengen metu wedok surat Maryam, Nah, pengen metu lanang surat Yusuf. Terus Golek dina sing apik nang wong Islam. nganggo dino barang. Ya aja ngawur ah. Sing Eh, paling apik nak kanggo wong Islam sing apik malam Senin utawa malam Jumat. ngono. Ya, ya. Kaya. Iki wis cek kabeh. Wong urung wayahe mbok Urung waya diteteli. teteli. Lah Ya iya. iki jenenge dagelan kobong ya iki. Nang iki apik iki. Apik. Yang lain nerangno piye wong raine ora ketok. Ya perkara pluk iki lho bareng. Ya perkara terus ai pluk ngene ya ngene iki. Ya wis ora apa-apa sing Iya. penting ngene lho. Kowe cerita gawe anak dipetengi. Ya, Cerita gawe anak. Lah golek dina sing apik malam Senin apa malam Jumat. Iya, Nah, malam Senin somben cerdas. lan Jumat. Malam Jumat ahli ibadah. Iya. Nah, aja ngasih gawe anak dina Minggu. Lho sebab e Tutup. tutup lampune mati. Sambro kok ana wong wedok kok tutup ya sekolahan kok piye? Wong wedok kok nak Minggu tutup. Ya nak Senin niku cerdas ngono kok. Kang, kowe nak gawe anak ke dina Minggu Tutup. Ya contone akeh. Iya, Ya kaya tukang lampu ning ngene kan dina Minggu kan bocah goblok. Wayah dagelan lampu dipateni iku jenenge gaene maune Minggu. Jadi Marco nyek kuwi nak Minggu bojone diplester ditutup. Bujah. No. Walah ya. Ya apik bisa dilamponi HP ini apik. Kayaknya lo kodok. Ya aku saumur-umur urip ya lagi iki dagelan lampuku mati iki. Lucu iki ora ono. Apik. Pokoke dagelan lucu ya bengi iki. Ini iki jenenge lampu-lampu penerangan lho iki. Ning aku malah seneng. Iya. Justru nak lampune urip malah aku ora lucu. Ya ngono ya. Nek lampune mati ini penontonnya ora ono lah lucu. Lucu. Der iki der. Wong ini der pokoke ini. Karter wong mati. Tenang pokoke di kamera, pokoke ngene iki tetep bisa ketok raine. Ah, der pokoke. Terus kene ben kaya setanan. Iya. Ini malah kaya dulu-dulu. Enteni Pak Utek. No, min ngono kae.